simbok penting kawinan aku iki mbok wis mendem wedokan aduh simbok ra bisa turu awan bengi mung pengen ketemu yen mengkono mbok aku tak nek Kalimantan butuh meneh golek duit kanggo ongkos kawinan ya yo ya yayu haing Yah matur nuwun Mas Gendut. Mbak Klendang. iki matur karo piyai kene komplit khususnya pingganipun sedaya Bapak Ibu panitia penyelenggara halal bihalal. Bener. Iki ora ana Bapak Ibu panitia lho malah mamti do mulai. Endi? Ku sing paling apa nguyah menawa. Nguyah arek laren mula karo ndoprok nang kono sing apa ngetno sapa. Saya enak dhewe. Iki matur nuwun tenan merga siswa budaya sedina sungi disobya-sobya. Nah, daharan unjukan komplit nganti jajan-jajan turah-turah buktine ya ana aku ngetoprak 18 tahun jajan ora nganti nang dhuwur panggung. Oh, ngene iki tukang kerek geber ana jajane dhewe. Iya, Pertandane nek kiai kene sugih-sugih. Ya toh. Iya no. Lah mula kowe ditanggap kiai kene acarane halal bihalal iki mesti seneng no. Ya seneng no Pak siji iso ketemu karo kiai kene. Tahun 2019, tahun 2020 upama nanggap neh kowe ya ije seneng. Ya nek kersa nimbali ya tetep seneng jenenge wong ditanggap oleh rezeki ya seneng. Ya tahun 2022 ditekakno ya ije seneng. Seneng. 2020 Ditekakne neh. iya no. Acarane halal bihalal. Halal bihalal ajeg manggone ya nang kene ajeg. Moh. Kok moh ku piye? Kula somben niku ampun sampeyan buntel mori sing anyar. Buntel mori sing ameh wae. Aku ning jero kuburan ben ora didang malaikat, aku ben darani mayit kawak. Piye iki? Lho iya, lho jare klenteng mati, kok ora ana sing anyar. Balik no. Ora sedo didang mergo Malaikate medun goleki kowe ora ketemu. ora ketemu Piye kembar karo mayit liyane. mayit liyane. Kok apik pikiranmu. Lha dek ora apik. Malaikat balik. Gusti Allah ngandani, wis tak goleki sing tenanan kok ketemu. Heeh. Kowe delalah kok ana kowe tenan. Iya. Malaikat ora usah nakoki kowe. Enggak usah. Dhewe mek mercon disumuti mercon siletem. Ledos kowe. Cek lan omongane kok. Yo ben kowe gak telok kuping kok malaikat tak mbok apusi lho. Ora kena diapusi ya. Malaikat ora kena diapusi. Malaikat kok mbok apusi. Mula ya penting. Yo penting jenenge wong urip iki apa golek wong urip ngaji. Ngaji. Itu minta sing apik, Eh. rukun karo tanggane iki pancen penting. Penting. Iya no. Aku mikir tukang syuting cok iki lho. Lho kenapa? Senorak-norok iki lha apa? Kaya becak kotong ora entuk memotan. Lho jenenge tukang syuting yo ngene iki ngontrol. Ngontrol. Tanggung jawab gawean mangkane dadi tukang syuting abot. Tukang syuting abot Melek lah. sedina sewengi. Lah, aku
aku ora gumun tukang syuting lah. Ning bayarane alhamdulillah ya nyoto. Nyata lah upama aku di anak wedok lho dipek tukang syuting aku ora oleh. Walah sombong tengkel. Aku ora entuk masalah yono no. Bayarane ya akeh kok iso. Ora perkara bayaran. Lah perkara apa wong Lah, anak wedok dipek bojo tukang syuting. Mantu tukang syuting lah aku melek duwe putu lah anakku ra sida anak-anak no. Lho, hubungannya apa? Lho, karo tukang syuting karo anak-anak. Lho iya anak dipek tukang syuting anakku ra iso meteng. Lho, kok iso? Lho ora iso lah apa? Tukang syuting gaweane lah apa? Nginceng. Lah iya, ku nek duwe bojo, bojone wis bengi mapan turun kamar nek diinceng bloko. Malah gak gelem nusul bojone diinjen bloko. Le meteng kapan? Gue goblok kok nemeni piye? Lho ya kan delok fungsine gaweane. Berarti anakmu wis mlebu. Mlebu ning Ora melok kamar. mlebu. Wayah malam pertama biasa piyai kene kabeh menungso nglakoni. Oh, iya. Ora gelem nusul bojone diinceng kok bolongan lawang. Le meteng sok apan. Sebab dene kulino nginceng. Ini ae, kowe gampang iki tak dudohno supaya kowe niatmu nek duweni mantu, Heeh. kepengin ndang gendong putu. Heeh. Nek di bojo tukang syuting, kuwatir ora ndek anak, ora ndek putu mergo diinceng tok. Iya. Anakmu olehno tukang son. Sip. Tek iso tukang son piye malah? Oh iya no, wong tukang son iki gaweane kan ngetes mic, cek. Tukang son iki kesel. Oh, kesel piye penting ndek anak. Tek iso ngono. Alah anakmu rung ijab wis ditates-tates kan duwe putu loro. Tenan. Ora bubrah ku anakku. Sing penting ndang gendong putu. Mergo tukang son kulino halo percobaan. Oh. Urung kawinan dicoba terus ngono. Iya. Kok wayah ijab tinggal anakmu. Ngono aku iso. Lah kowe ya ngono kok. Oh, pemikiran kok kurang cerdas. Ora peh ngono, ndek bojo sapa bebas sing penting tanggung jawab. Tanggung jawab. Ora perkara gawean rezeki pira sithik nek ditititenan ya tumoto. Tanggung jawabe kaya piyai kene mau. Iya, no. Nek ana siswa budaya sedina suwi ditanggung jawab tenan. Iki matur karo bapak ingkang kagungan dalem, sedina dirusui. Walah. Oh. Omahe dienggo ketoprak maklum ketoprake wong 70. Walah. Aku bayangno pemon di omah digone ketoprakno sadu bila aku. Ning piyai kene nyatane ya ikhlas tenan. Dilaku turu ning jaba lho, Pak. Sing kudu tele-tele lak cara wae rak kamar mandi gua. Lho kok iso kamar Wong mandi? semono do nguyah kabeh. Lah iku japek ya ana kamar mandi. Lah kowe lho piyai kene termasuk bener omonganmu jeh tanggung jawab. Iya. Babakan anggap ketoprak. Lah iya. Ketoprak 70 ape pipis ape apa ana nggone. Lho iki mang cetha Gone nggone. eling ora? Piye? Main ning Kudus. Heeh. Bosok main ning lapangan. Heeh. Ya ora? Ya. Dandane ning sawah. Sawah. Ya ora? Nggon kamar mandi ora ana. Lah terus piye kae kowe? Lho nek aku ora apa-apa jalanan kah? Heeh. Cak wedok-wedok kok pipis bingung mlayu rono mlayu rene bareng dodok. Aduh, tak takoki kenapa? Kesongrok tunggak tebu. Wong dandane ning sawah. Lah terus kowe reaksi sore kok piye? Sore aku kae wis lho awan tanduk terus sore aku kandha karo panitia ngono kok. Kowe kandha panitia piye? Pak, niki nyuwun sewu, Pak. Nek kula talan-talan teh mboten masalah sakake cah wedok-wedok aku. Ana apa Mas Gendut? Nggih tulung niku damelke kamar mandi darurat. Wes panitia langsung Cekatan. Jupuk layar. Heeh. Pring cagak pring papat celep diubengi wah tak sangka adohan. Nggih kamar mandi apa PPS coblosan. Oh jenenge darurat ya sembarang dinya. Mulane nek ning kene kan pas. Ya, Dadi pas. kene tanggung jawab Tanggung jawab tenan. Ngono. Saya sing kagungan dalem iki kamar mandine jos. jos. Lawange kancinge ya apik, ceketan sisip. Oh, iya, Nek no. pengalaman ning main nang gone daerah Jakenan. Heeh. Ya ngene iki ana kamar mandine, ning lawange ora ana kancinge. Lah terus. Aku nguyo ya kan darurat to nang gone tengah-tengah ngono iku. Nguyo ya angger tak colno lawang mengo dhewe. Ya terus aku ngene ya, karo nguyo karo ngancing lawang. Jadi aku nguyo persis kirek aku. Kowe yo ngapa kok sikilmu? Lah awakmu ngene lah tanganmu iso ah. Oh pikiran ora Lah tangan go nyekeli lawang, lah ponakmu sing nyekeli sapa? Mbak anak ya iso metu dhewe. Bakno piye kok
kowe. Cangkemmu kok sing Lah aneh-aneh. niku ya ana wong gawe apa jarene darurat nggung pipis darurat kaya TPS iku ya ana kok ya. Ya ning kono, ning kene ora. Nah, mula piyai kene muga-muga diparingi seger waras. Seger waras. Amin ya, Bu. Diparingi seger waras. Rezeki sing lancar. Panjang yuswa. Amin. Sing putri awet nome. Duh, awet ayune. Sing sepuh ya umure tambah dawa terus. dawa. Mbok nak gendut bendek mbok ora saiki umure. Kowe njaluk dawa pendek. Yo nek iso dawa, Pak. Dawa. Umurem. Yo dawa, aku rung di bojo. Rung di bojo nek iso kan di bojo. Ndek bojo ini lho nak tak kene tak omongi. Piye? Kowe ndek bojo ku nek iso golek piyai desa lah. Lho, aku ora masalah sak. Aku sing kok wis dadi korbane. Kok wis dadi korban? Lho aku bojoku rak cah kutha no. Heeh. Bojoku kan cah Burungan Pati. Nek cah desa iku nek ayu ya ayu ngene iki. Ayu tidak kolesan, ayu tanpa wedahan sithik-sithik wis ketok ayu. Lho nek cah desa ngene iki, daerah kene Gebang ngene iki. Lah nek wong kutha? Lah wong kutha iki ketoke mbok sawang ayu kaya bojoku iku biyen iku dak ketoke ayu ah. Walah ana dangdut tak delok ana cewek ayu tak jak kenalan. Oh, tak jak mulih rumah sawu putih rak kulite. Lah jebule. Panune rata. Tak gocekno esuk-esuk. Tenteng gocekno tekek. Karo panune rata. Panune rata lha nek kowe nek Nek aku nek bojo aku ngono ora masalah jenenge jodoh, Pak. Ya. Aku ngono dadi bojo gak pilih-pilih. Ya. Kawan yo oke, rondo oke, sing penting gemati karo wong lanang. Ning yo nek iso tak karepno yo sing penting lha wong aku simpel, Pak. wong wedok gemati karo wong lanang iku piye? Apa wong wedok iku kudune wong lanang diopeni terus ngono apa piye? Ya wis pokoke yo ngono kae, wong mbok takokno nek aku ngono simpel, kepenginku cita-citaku ndek bojo pemane yo ora terlalu muluk-muluk, sing penting ya ayu, sugih, warisane akeh. Aku wis ngono. Iki ora simpel ku ya milah iku. Lah gecek sisan ngene. Wong simpel kok golek sing ayu, sugih, warisane akeh. Iku ora simpel, iki wayane wong golek warisan. Wong bingung lho. Sing penting pokoke ya gemati ngene kalau golekno. Kene nggo daringan. Daringan. Sing ora boros. Ora boros. Wong wedok ora boros kuwi saiki ya wong wedok boros kabeh no kok. Lho. Sing penting pokoke ya gemati. Ora boros. Lho borose wong wedok terang ngono kae nek wong wedok jalukane apa ya turuti wong lanang tanggung jawab. Ning nek iso iku dikeki dhuwit sithik iso dihubungno sedina suwengi. Lho. Ya ora ono. Ngono, lah pacarku padha ae. Piye iku? Lho pacarku sing lagi tak pilih iki. Heeh. Iki bocah irite ra umum. Ire piye? 2.500 dihubungno sedina suwengi kena. Tenan. Nggo tuku apa? Lho, pacarku yang Lah nek kudu mangan esuk ku tuku apa Dek 2.500? angger esuk to, Heeh. sambat titik Mas Gendut lesu. Heeh. Moro warung. Tuku apa? Aku kon tuku energen sak gelas. Energen yo. Lha energen sponsor TV no. Aku diceritani dhek. Karepe energen. Karep energen apa to, Dik? Walah Mas, energen ini sponsor TV. Apa gunanya energen adalah pengganti nutrisi sarapan, Mas. Jadi kowe gak mangan, gak sarapan lah wetengem wareg, jare. Tak ombeni energen wareg. Regane piro? 1000. Lah nek esuk, Esuk. lah awan Awan aku kon maro warung neh lek lesu. tuku energen Yo paling. ora no. Lha mosok bukan tukang energen neh, Dik. Ora to, Mas. Ganti menu, jare. Tuku apa? Oki jelly drink sak gelas. Aku jelly drink apa? Sponsor TV. Apa gunanya Oki jelly drink adalah penunda rasa lapar. Loh, dadi nek wetengem lesu ngombe Oki jelly drink ora lesu. Mergo lapare ditunda. Regane 1000. esuk awan 2000. Lah bengi Bengi ya iku mang apa dhuwit jel 500? wis ora entuk energen lho. Jekon tuku energen sapa? Lah Dek 500 lho jes wengi muput tok. Lah ya digo tuku Promak. Promak. Lah kok tuku Promak? Promak kok tuku apa? Tuku apa iku piye to? Promak yo dipangan diombe. Cek ngono. Lah esuk karawan ora badhok ngono kok. Nggo jagani nek wetenge senep. Bojomu iki jek pacarem. Pacarku wis mati yo. Tak
ngakak dhewe. Ngomong kaya wong golek bojo ya Lah wong golek bojo kok sing penting jodoh, Pak. Wong iku bojo ora iso mbok pilihno. Jika mbok pilihno kok gagal. Iya. Mane ora usah ngrebuk perkara jodoh. Jodoh iku rahasia ilahi. Ya, amin alhamdulillah. Iki ngene Mas Gendut, Iya. iki mang siswa budaya kan maine ora kaya biasane. Biasane maine rada dalu, jam 09.00 diwiwiti gambyong. Ya, Lah iki mang jarene wiwitane sore nggih, Mbak nggih, Bu nggih. Mulaine sore. Sore. Nah, iki mak Pak Dalang iku jarene rampunge jam 2:30. Nek wong golek pasaran. Aja nganti ketopak rampung kok 2:30 kuwi aja. Soale golek pasaran ben piyai kene iki gelem nanggap neh. Ya kudu dikaceki. Nek nang gone tambak rama kono 2:30 ora masalah. Oh. Dadi engko aja 2:30. Aja. Dikaceki. Iya. Jam piro iku? Rampunge Heeh. jam 2:15 lah rampung. Dadi ku padha oleh ngono lho. Kalau mulai saiki. Mulai saiki. Oh jam kono 2:30 kok kene malah jam 2:15 kok golek pasaran. Maksude 2:15 rampunge aku karo kowe karo penyanyine ngono. Mula kanggo pangayuh dadi bengi iki wong wis kasil kajate niate wis rampung. Niate kanca-kanca piyai kene kabeh bapak ibu panitia kan mung Halal bihalal. Halal bihalal. Niate silaturahmi temu kangen karo tangga kabeh. Ya. Sing wis ora tau ketemu setahun pisan apa hari raya Idul Fitri. Dina iki dikelompokno sing alhamdulillah Ya. dipercaya ketoprak siswa budaya. Sing diabadikan langsung dengan OK Production saka daerah kene dhewe ya Tambak Rama. Tambak Rama. Didukung karo sound system Mas Seto. Mas Seto. Audio saka Gabus ya daerah saklore Tambak Rama. Ngaturno hiburan, Pak. Hiburan dicaos hiburan Nembang sing apik. nembang sing apik. Wedok lho. Heh? Sing wedok. Ana wedok udune. Ya ana wedok no. Iki kok jalukane anu popok brok Kelly. Tenan ta ora? Kok Kembang rawe. kok penyanyi ben medhot ben mubeng bentuk dhuwit eneh ngono lho. Wis lunga. Bos uteng mah ya ilang. Kondang joget iki kena. Saiki joget saiki. Wis kudu mulai sesuk libur lho kowe lho. Aku lah sesuk libur. Libur apa sesuk isih main libur piye to? Harap maine. Lah libure libur apa? Biasanya kan aku ndaut nek esuk. Penggunaanmu lagi ndawat wong lor kono wis ana sing laser lho. Penggunaanmu aja bak ketinggalan iki lho. Yuk di Dias ayo. Nah, Spot sing apik. awake menghibur. sepote di sepote. Sepote kok jajane digo mlebu pamen. Orang metu wes. Mbok adai plastik lho men lho. Adek sarung jajan adek sarung ya dirubung semua tak dede. Diamano ning kono lho. Iki penyanyi kondi Mas Gendut. Jambunan, Pak. Kowe iki aku wis tobat to, Bu. Etot-etetno kono ae. Ini ora penyanyi. Apa? Ora penyanyi. Lha apa? Apa sing banter aku gak ndungu. Aduhmu kono. Ora ndungu yo nak ndungu kene yo sarung. Iki kaya sing tak nyang 120 iki. Lho andrak kowe. Iki kok blontor apa? Terus widak sing lencer bededek kene yo 15. Lho ora aku gelem tak kedeloro. Lho, dan kok nyang gak sida? Ora sida, iki kurang 5.000 lho. Aku ndungu jandane mbake arek kumbolone begegek. Iku dagelan ya omong begeke aku omong begeke tak kurangi lho. Ketoprak iki disyuting aja nganti omong meneh kok omong nek begeke aja. Omong ketoprak kok begeke kok semene kok dagelan. Sarung. San kok keping 50. Lah kuwi ngandani kowe kok. Lah kuwi gak begegek ya, Pak. Apa? Mbok-mbokane. Gremo iki gremo. Gremo. Jajane sapa iki Ndut? Takoni. Ya takoni sampeyan wong aku iki sing gawe aku. Dedek aku. Dedek apa wong ngene kok dedek jeneng sapa, Dek? Dias Kadeswati mangku wong ganteng-ganteng kusuma dimongso. Romo kok kok. Monggo sing gelem mongso. Kusuma dimongso. Oh. Nggih sing dimasa nek terus ngene iku piye? Ya sing dimongso ya bagian kono ku tok. Pintu tutup. Iya, monggo, Pak.
Kowe kenalan melu Lah kenalan jenengmu sapa? Mas? Sampean Bron? Ya aku wis nek aku saeneke aku. 80.000, Pak. Kurang 5. Ya aku iki kok kaya timun ning pasar dinyang. Penyanyi tenan to. Ngono wong gilani wong. Aku didemek kering. Jajal sing demek lendang. Jajal. Aduh, kok reken lho, Mas. Iku tanganmu mengandung racun. Iki mengandung obat suket menawa. Masuk. Jeneng omong Dik Dias Kadaswati. Aku wong ganteng-ganteng kusuma dimongso. Walah, jeneng kok apike ngono. Lah jenengmu sapa, Mas? Jenengku Mas Gendut Hae. Mas Gendut. Hae. Panggilannya? Bae. Loh, kowe kok Hae? Aku Dek Kadaswati. Dik Kadaswati nek panggilan saya Gendut. Mas Gendut. Iki kelenteng. Sapa, Mas? Kelenteng. Kelanteng ya eling wis. Sepurane aku mang darane omahmu Jamburan, asline omahmu ndi ta? Ya kono Mas burine. Nek omahku Bluro. Olah cerah no. Nah, mampir Mas. Iki ngeplak bakul telo. Waduh yo Mas yo. Wis di pacar. Alhamdulillah durung. Padha mek aku padha singgelen. Berarti sapa ngerti jodoh. Jodoh. Nek iki di bojo ning wis mati. Ya wis akeh yo. Aku kira kesalahan mesti kok usulno kuwi. Lha nek milih Sapa Dik Dias Kadaswati, aku gendut, aku lagi ngene. Ki klenteng. Lah jane jenenge sapa to Mas? terus. Nah terus omahmu ndi? Omahku dari Jamburan mau gak gurine. Aku bluro, aku lagi ngene, omahe nyemplak. Bakul telo. Lah bakul telo tenan ora? Kowe ndek bojo, Dik? Lah jawab piye mau? Aku urung duwe. Durung ndek bojo. Ya padha aku durung duwe. Lah aku lagi ape ngene? Ki ndek bojo ning wis mati, bojone diceket. Lah aku salaman kok gak entuk iki maksud salaman ora entuk mbok arani korupsi perkara salaman. Wong ki aja ngamukan. ora ngamuan, jelas aku kuring-kuring. Wae. Wong salaman ate. Apa lah kok nyerah aku? Ape adus? Kene iki nak deloke. Cerita sisa ning rumah lagi di rawono karo piyai kene ora kok kudu ngono. Nek wis rampung kenalan, diaturi pambagyo to hiburan. Ben kajate kabul, kajate marak acara memeriahkan halal bihalal. Khusus piyai kene gebang maitan kene. Iku mau ana sing request kembang rawe. Kembang rawe ya ono. Mergo kene kesenian iki manca warna Mas Gendut. Kene tayuban kondang ya ning kene maine. Oh kene Las Vegas dangdut profesional ya ning kene. Nah ning kene mula ning kene aksinan gak langka, kula ndang diaturi. Oh iya. Kembang Rawe. Nah, ya Mas Tejo diaturi kembang rawe. Gong ngangge gamelan apa orden, Pak? Ono lemune ya tutuki bathok lah ngono. Mosok kembang rawe aku gong bathok. Ya gamelan diaturi kembang rawe nganggo gamelan. Ngagem gong Mas, ayo Mas. Ngagem gong. Men ketok ketoprake Mas Gendut. Minangka pambudutan saking bapake lan Mas sedaya pun aturi kembang rawe. Minangka ledhekipun kula aturi enggal-enggal jumeneng jengar saking Palenggan wonten Mbak Dias Kusuma Dimongso. Sampun kaping setunggal kula aturaken konjuk kula piyambak Mas Gendut ingkang mijil saking Blora. Kaping kalih sampun kula aturaken kagem rencang kula ingkang prongos wonten pojokan. Pak Klenteng. Kowe suwe
suwene dadi tempe tresnamu abang lambe. Dadi nek iso tresnane aja abang-abang lambe ning tresna tenanan. Nek kaya piyai kene tresnane karo siswa budaya, muga tresna tenanan taun ngarep iso nimbali siswa budaya meneh dalam rangka halal bihalal meneh. Amin. Kinun sewu ya kaya ngene awak dhewe iso pacaos panglipur, muga-muga rena ing penggalih. Ana kurang luwih njaluk pangapura. Mergo awake dhewe manungsa lumrah jalma sak wantah panggone lalu panggone salah. Salah. Matur nuwun ingkang sampun paring rombongan, Pak. Dadah Ibu, dadah Pak Rias, matur sembah nuwun. Waalaikumsalam. Sampun gawe pun kula rampung sedaya. Ya ngiseni padasan, ya benakno bancik-bancik sing padha ora ana. Nah, ngoten niku biasa lumrahe kula napa ngoten niku. Dadi kewajiban salat wis kutindake. Kula yo nek salat nggih nek pendak wektune niku. Lah kudune ngono, mergo salat kuwi wis dadi kewajibane wong Islam sak alam donya. Ya, pun mudeng sedaya. Matur nuwun. Anggon suwe aku dikawruh ana ing desa kene tak kira ora tupangsuh bab aku. Mergo saben dina aku ngulang-nguruk karo ruangmu kabeh tuladane kowe karo gendut. Mula sok kuwi iki siji sing tak rem. Nggih, napa niku? Rumangsa kangen. Sajroning atiku lan jumbuhake pangandikane Kanjeng Sultan Mataram, yen to dina iki aku kudu sowan ning Mataram. Mbah ana wigati apa aku go ora ngerti. Ngoten. Mula Ngaji di Mataram. Ayo barengan go Mataram dina iki. Kula napa nderek?